Berarti sholat niku kan hanya sarana mek sampean berpikir. Paham nggih? Walaupun kabeh niku ujung-ujungnya sampean mikir nopo. Mati besok sampean sing terakhir dinilai sing dipikir. Mati sing dipikir si anak, bojo ya wis. Akhirnya metune dalam keadaan mamang kholabatis syak. Dudu si sholat, opo si zakat, opo si poso, opo si maca Quran, apa yang ia pikirkan. Maka uzlah, ketika diri uzlah ini hanya perantaraan. Al uzlah ini hanya wasilah, yang menjadi tujuan adalah agar kita berpikir. Karena ketika dalam sepi, pikiran kita semakin luas. Yadkhulu biha maidana fikratin. Ketika kita sepi, pemikiran semakin luas. Ketika kita kumpul rame-rame, pemikiran semakin menyempit. Paham? Jadi pengen pikiran luas, ya sering menyepi, merenungi. Memang bertarung dengan sepi, angel ya. Cari ini Syekh Jalaluddin Rumi, kesunyian adalah kunci. Kesunyian hanya kunci tok. Tujuannya sabar masuk nang medan pemikiran. Bukannya para nabi ini mesti dikongkon menyepi. Nek wong wis rame-rame pikirane ilang. Profesor kok ilang. Demo ana sing balangke watu siji kiai Ustadz Habib profesor melu padak-padakan watu bocah cilik. Paham nggih? Tapi nek kowe dhewean pikiran semakin luas. Nek ngopo kok para nabi, para wali niku do nampa wahyu, nampa ilham di tempat-tempat sepi, itu karena seperti itu. Ketika dalam sepi kita masuk ke medan pemikiran. Ini pingin pikirannya luas ya sering uzlah nyepi. Paham nggih? Niku wong-wong sing ora duwe guru mursyid, suluk nganggo awake dhewe. Tapi nek murid-murid sing wis melu tarekah ya ora kena uzlah nek ora direstui gurune. Utawa tidak boleh uzlah kecuali atas perintah gurunya. Karena guru wis ngerti, ya ki wong wis wayahe uzlah. Oh ki wong urung kuat, ora temu wong 2 jam pikirane ra genah apa rasane. Paham? Jadi kemarin kata Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari, "Ma naf'al qalba syai'un mithlu uzlah yadkhulu biha maidana fikratin." Tidak ada yang bermanfaat terhadap hati yang menyerupai dengan menyepi. Masuk seorang murid itu dalam kesepian ke medan pemikiran. Paham nggih? Jadi tujuannya bukan menyepinya, tapi tujuannya agar kita apa? Mikir. Bukannya tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana. Berpikir sesaat lebih mulia daripada ibadah 70 tahun. Ibadah 70 tahun tapi ora mikir. Kowe apik kowe mikir. Semenit nggih. Karena pikiran semenit kowe. Kalau logikane pri sampean ngibadah 70 tahun. Donge Pak mati sing dipikir ya Allah tidak ada. Allah kira ono tak jaluki sehat bi aku tambah nemen. Tak jaluki sugih aku tambah melarat. Ki wayah iki ambekanku cekak-cekik kau nyong Allah ya. Orang efek raka iki tambah sesek. Allah kira ono. Lah kok kedarung mati. Ya kuwi matine al mautu bi ghairil iman. Matine ora nggo iman. Nauzubillah min sirna ibadahe 70 tahun. Masih ya sampean maksiat 70 tahun nggih. Ketika Pak mati sedekap ya Allah, aku ki dosane akeh. Tapi aku ki duwe guru wong sholihin. Sampai-sampai nek ana
butuhanku dhewe tak kalahke, tak dhisikke guruku sing sholihin kuwi. Maka dengan kecintaanku kepada para sholihin kuwi nyong matiyah mene ridho Gusti, sing penting aku di ngapura dikumpulke karo para kekasih jenengan. Wis madhep karo Gusti Allah, ruwe metu ya al mautu alal iman, maut bi husnil khotimah niku sing dipikir terakhir. Paham nggih? Ibadahmu kan ono sampai tafakkur khairun min ibadati sab'i mi'ati sanah nek perlu. Tafakkur sesaat itu lebih mulia daripada ibadah 700 tahun. Ini saya mak pikir apa? Itu zikir la ilaha illallah lesane, atine Allah Allah, pikirane hitung duit ya sampean ki berarti sing ngitung apa? Paham nggih? Ane wali-wali ketika Allah Allah pikir kayak misalnya kaya guru sekumpul mursyid martapuran jiko mulang Jebuno jare nembe ngei duit wong imam Masjidil Aqsa 700 juta. Paham ya? Niku sebuah contoh saja. Beleh kaya nyong imame salah satu takmire Masjidil Aqsa teko mrene njaluk duit, dene kono sing mara nggih nang apa kekurangan duit. Nek dadi wali iki mumet ora? Hah? 700 juta ya ketukoke Alpat nggih. Diwekeke karo Palestina iki imam didum-dumke karo para wal masakin pengungsian. Sampeyan tak mikir awake dhewe wis apa? Kapan lungone, kapan pergine lho, kecepatan cahaya rohani itu niku karomah. Paham nggih? Nah, apa para aulia anu sing logikane gampang kaya mau siji hanya beda ruang dan waktu. Retine Luqman aku sih butuh jika ora salat subuh, tapi Ibrahim meroh aku salat apa subuh. Goro-gorone Luqman waya nyong salat enen metuan kaya ngoten. Ketika Luqman jika weruh aku sih butuh jika kerumungan karo Bibi Ibrahim ora. Cuman itu rekamannya diper apa cepat nggih. Kaya Ba'dul Masyayikh katoen jika anteng Jebuno wis tuku panggang ayam nang India nggih. Terus pokoke dolai temenan kene tak wae panggang ayam nembe nyong tuku nang India. Orang India ning kapan mau jika anteng kok kuwi. Niku kekuatan pikiran. Sawabikul himam, fokus kekuatan apa pikiran. Kaya Asif Al-Barkhiyah begitu bayangke apa kuwi arane singgasana Ratu Bilqis langsung wis nang ngarepe. Iku nang ilmu psikologi arane psikokinesis nggih, kekuatan apa lahir dari orang yang istiqomah ahli thariqah ya kuwi karomah. Lahir di wong ahli maksiat ya kuwi arane istijrat. Paham nggih? Jadi wong non muslim ono sing bisa kopi krana kekuatan pikiran kaya biksu Singapura sing mlebu Islam Sri Elang ngene wis mikir ke salju nang Himalaya, kayu ditumpuk mubeng di wei lengo dobong ya ora mempan, malah katisen dekne. Ora Nabi Ibrahim tok aku bisa. Walaupun akhirnya untuk hidayah mlebu Islam iki zaman ajar ilmu. Pokoke nggih sampeyan aja tiru ngokobong temenan. Pikirane sik burunya urung iso apa? Urung iso fokus. Nah Al-Qur'an ono berarti kan bisa diteorikan. Ternyata saiki ono teori psikokinesis kuwi nggih. Kekuatan pikiran. Mau dhewe pingine kopi tapi donge Allah pikirane nang kebun. Di secara lahiriah sampean iki nang ngarepe Allah apa nang secara batiniah sampean iki nang ngarepe Allah apa nang kebun. Niku pikiran. Ben wis salat pikirke Ka'bah iki nang ngarepmu. Nek wis khos temenan kaya murid Syekh Jalaluddin Rumi. Aja ditiru nggih, semua murid semua nang langgar wong salat madhep ngulon nek cara Indonesia. Lah kok Syekh Jalaluddin Rumi teko kewi malah madhepe ngetan.
Lah murid sing siji iki tiru melu makmum bayah, ternyata malah sing weruh Ka'bah nang ngarepe Syekh Jalaluddin Rumi. Khodame Sunan Ampel murid tiarane Sunan Bolong. Ditakoni iki pengimaman ku wis lempeng kiblat apa urung? Nah, Mbah Saleh niku gelar lainnya Sunan apa? Sunan Bolong. Malah pengimamane dibolongi kan ono zaman biyen nek pengimaman ngarepe bolong nggih. Kuwi biyen nggo nginjen Ka'bah. Jarene Sunan Bolong Kanjeng Sunan padahal kan kuwi murite niki pun kula niki masjid iki wis didandani selempeng Ka'bah la isone ngerti prih leh soleh. Ane iku ditingali mawon ten bolongan didelok lambu sing pentol gurune apa murite nggih. Dulu kan padahal Sunan Ampel kan gurune tapi takok. Akhirnya wong ngampel dundang santri-santri liya ki dodolok ki penuro kabeh ora. Asline setiap kowe salat ya fal ya'budu rabb hadzal bait kowe kudu menghadirkan Ka'bah. Kaya-kaya nang apa ngarep sehingga pikiranmu fokus keserobitoh irtibatul qulub karena anut perintah Allah fawalli wajhaka lah kok malah ngluyur-ngluyur ring kebone tanggane paham nggih kok malah ngluyur-ngluyur ring ngomahe koncone. Allahu Akbar wae bujune sebelangku ayu temen kan nang kamar si opo kon fal ya'budu rabb hadzal berarti pikiranmu salat ini hanya wasilah supaya kowe pikirane fokus jalan bukan tafakur. Andaikan untuk tak tambahi tafakur semenit luwih mulia daripada ibadah sejuta apa tahun. Ketika menit-menit engkau meninggal dunia robito karo gurumu nggih robito guru meremes Allah manceleng nggih insyaallah min ahlil jannah. Ibadah sejuta tahun donge mati sih menyimpan kebencian karo tanggane dilalah tanggane iki apal Quran utawa menyimpan dendam kebencian karo koncone dilalah koncone iki zuriyae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyaru ma'al yahudi wan nasara. Ketika detik-detik kematian hatimu buru-buru mati iki nyong disantet Ibrahim nggih ora ana Habib kowe setan nggih nyantet nyong darung mati kowe digiring nang golongane Yahudi karo apa Nasra. Detik-detik menit kematian mongko memikirkan wong benci karo wong biasa pira itu nggih benci niku wonten ati nek lesan unek-unekan gasak-gasakan niku wis biasa sing penting aja lebuke apa ibadah juta tahun kanggo napa mboten soma wa qama bainar rukni wal maqam. Walaupun gaweane poso ibadah nang ngarep Ka'bah nggih ketika mati atine sih mikirke sebuah kebencian mati dalam apa kebencian ya sirna kabeh apa ibadah. Maka mikir niku sing apik-apik terutama donge sakaratil maut nggih pikiran paling apik ya Allah nggih. Tahu ora sampean ngrasake zikir Allah pikirane zikir Allah nanti suara musik wis ora krungu suara gemercik air wis ora krungu sing krungu suara atimu dhewe wis pak kelas berarti nek kowe nggih